Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu. Ing dinten menika kula panjenengan sesarengan pasaman suci sawegung mestakaken Santo Markus pengarang Injil. Kula panjenengan tentu apal nggih Injil Markus menika wonten ing Alkitab Injil nomor kalih. Ning sakjatosipun yen para penafsir menika meyakini Injil Santo Markus menika Injil sing paling tuwa, ditulis kirang langkung watawis taun 60 ngantos 70 Masehi. Lan yen kula panjenengan bandingaken kalian Injil sinoptik sanesipun utawi kalian Injil Yohanes, Injil Markus menika paling cekak lan ngetingalake maneka wani mukjizat dalem Gusti. Langkung kathah mukjizat-mukjizat ingkang dipun tulis tinimbang sabda-sabda dalem Gusti. Tumraping Markus, Injil ingkang dipun tulis menika ditujokake kagem tiang-tiang Romawi sing temtu kedah dipun caosi pirsa menggaing konteks kabudayan agami situasi sosial masyarakat Yahudi. Neng ingkang langkung baken saking sedaya menika ya maneka warni pakaryan-pakaryan dalem Gusti wiwit wonten ing Galilea ngantos dumugi ing sangsara seda sinalip wonten ing Yerusalem. Kula panjenengan sansaya saged jangkep anggenipun tepung kalian Gusti Yesus salah setunggalipun nggih awit seratan Santo Markus anggenipun sampun kepareng bagekake iman kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus. Pancen Markus menika sanes salah setunggaling murid 12 utawi rasul. Ning para penafsir yakin Markus menika kalebet ing murid cacah 70 sing dados rencangipun Petrus saha Paulus. Lan Santo Markus menika makarya wonten ing Roma. Mila kula nggih ngaturaken profisiat nderek bingah dumateng lingkungan-lingkungan utawi wilayah setasi paroki ingkang ngayom dumateng Santo Markus penginjil. Mugi-mugi semangat tulodo lan iman kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus sansaya jangkep kados Santo Markus dados pewarta-pewarta Injil. Ugi umat ingkang ngayom ing Santo Markus mugi-mugi nggih tansah nulat, tansah terinspirasi kalian tulisan-tulisanipun Santo Markus menggaing Gusti Yesus. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 16 ayat gangsal welas ngantos dumugi 12.
Nalika samono Gusti Yesus ngatingali murid dalem 11 lan ngandika, "Menyango saindenging jagat lan wartakno kabar kabungahan marang kabeh titah. Sing sapa ngandel lan dibaptis bakal rahayu, nanging sing sapa ora ngandel bakal diadili. Sing ngandel bakal diparingi tandha mangkene, atas asmaku bakal nundungi setan, guneman basa manca warna, ora bilai senadyan nyekel ula lan ngombe wisa, sarta gawe sarasing wong sing ditumpangi tangane." Lan sakrampunge pangandikane, Gusti Yesus sinengkakake ing ngaluhur swarga lan lenggah ing satengening Allah. Dene para murid padha budal memulang ana ing ngendi-endi kanthi pitulunganing Pangeran kang paring kekuatan marang sabda piwulange mawa tandha pangeram-eram kang ngiringi lakune. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil kangge mestakaken Santo Markus dipun pendhet saking Injil Santo Markus piyambak. Mirungganipun ing rikala Gusti Yesus mekrat dhateng swarga. Ing mriku Gusti paring dawuh saderengipun sinengkakake ing ngaluhur swarga supados para murid dalem budal ing saindenging jagat martosaken kabar kabungahan marang kabeh titah. Menika dawuh dalem Gusti ingkang dipun lampahi dening Santo Markus piyambak kanthi nyerat Injil. Saengga Injil Santo Markus nggih dumugi ing papan kula panjenengan sami, dumugi ing manah iman kapitadosan kula panjenengan sami. Tanpa Injil Markus mbok menawi anggenipun kula panjenengan tepung kalian Gusti Yesus ya ora jangkep. Semanten ugi Injil-injil sanesipun nggih, Matius, Lukas lan Yohanes. Injil cacah papat menika dados srana anggenipun kula panjenengan tepung sansaya sampurna, sansaya jangkep marang Gusti Yesus. Mila kula panjenengan sami kanthi mestakaken Santo Markus nggih katimbalan kados pundi bangun semangat, bangun keberanian martosaken Injil ing jaman kula panjenengan sakmenika. Kadangkala yen kula ningali utawi kula limbang-limbang salah setunggal sing memprihatinkan wonten ing paroki menika katekis utawi guru agama sing sacara mirunggan sinau nempuh pendidikan maneka warni bab agama Katolik, ning sok-sok semangate dadi rasul, semangate dados tanda kutip penginjil ora ketok. Kadangkala wonten guru agama sing neng sekolahan oke, ning ora tau misa ning parokine dhewe, ora tau aktif ning lingkungane dhewe, ora tau gelem dadi katekis ana ing paroki. Alasane werna-werna utawa tumindake ora trep karo wawasane. Padahal yen kula limbang-limbang ing Keuskupan Agung Semarang menika magayutan kalian Formatio Iman Berjenjang Berkelanjutan FIBB butuhake katekis sing kathah kangge pendampingan iman wiwit balita piyut ngantos lansia piyul. Ning tumrap kula menika tantangan kados pundi sansaya kathah katekis-katekis wonten ing paroki kados prodiakon. Mugi-mugi kanthi semangat Santo Markus lan pesta Santo Markus menika kula panjenengan sami wantun dadi katekis-katekis mbuh kuwi ana ing brayat ing lingkungan ing paroki. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.
Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkong ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.